Alhamdulillah, Mas, syukurilah kesempatan sowan Pak Dwi. Oke, Kang Mas. Sato wis nderekaken sowanipun beri kanca campur sari satu nada. Ingkang wanci kalenggan dalu punika sampun sembuto marang Ngabyantara. Wonten pasaripun Bapak Ibu para tamu ingkang saperlu nuhoni dawuh pamundhut saking padhanipun Bapak Oki Darmawan Wicaksono. Dalasan Ibu Lia Indarwati akhiripun keparhangatane lumadining tata upacara Bali Matul Tasyakur. Tasyakur. Nggih. Dinten ingkang sampun kalampah padhanipun Bapak Oki sekalian nampi nugraha saking Resa Dalem Gusti Ingkang Maha Agung kanthi lairipun ponang jabang bayi ingkang pinaringan Adik Pusaka Asma Adik Kavi Aswangga Wicaksono. Asmane elok. Nggih, kanthi pangaten boten wonten awonipun nderek donga katur Adik Kavi Aswangga Wicaksono menika mijil kagung. Nggih. Mugi tembe dados putra ingkang abektos dumateng tiyang sepuh kekalih, ngabektos dumateng nusa bangsa saha agaminipun. Amin. Pianten sepuh nate ngendika iso mikul dhuwur mendem jero asmanipun tiyang sepuh kekalih dadya priya. Aja dadi jaler. Priya, priya. Tegese dadya priya kang setya, aja ngasi dadi jaler. Jaler kuwi apa? Menek jaler werdine kaya sing iki. Apa iki? Jaler iki gor ngujo barang sing jaler dadi isine katerabi. Nggih. Atur panglipur ingkang jumbuh kalian swasana. Bengi iki satu nada sowan beneh karo padatan. Benten pripun to, Mas? Biasane penyanyine telu iki gor loro. Ngono kuwi yo ndelok kahanan. Kahanan sing piye? Dana. Ya ora mergo kuwi. Lorohe sing siji semene gedene mulane ya teko kene iki rada sawetara telat kene aku ya ora maido. Lah mergane. Wong nek gedhe iki opo-opo ya serba repot kok pancen. Susah ya, Mas. Susah. Lagi are nganggoe kancane ya wis teko nggone mestine dhek ngurung. Ngece aku ya cacek wae. Ya ora, mergane beda. Dwi karo Suci iki rumahku dina iki penyanyine ya Suci kabeh. Nganggo Asma Kinarya Japa. Jenenge Dwi iki loro. Loro. Nek kuwi Suci. Suci. Suci iki ya jenenge Suci. Suci bersih, bersih. Suci kuwi bersih. Suci. Kowe jare ngomong susune sak manci ngono kae. Heh. Ora. Heh. Nah, iki ora suci nek iki. Aku apa? Nah iki sumber. Susune sak ember. Lah iya. Ora ngene. Nggih. Iki rumangsaku bengi iki lain daripada yang lain. Iya, Mas. Iki ketok iki jane jope guru arjen tok kendang tok asline. Wong panggung kan guru semene. Iya. Kowe iki jane ora melu, iki tambah penyanyi siji. Ora kato prangu balungan. Kendange asline ya gur siji ning gandeng kae cah ilon. Ya ora apa-apa katutke sing arep ki lek cah bijaksana. Nek nek iki ki biasane kan mendang dhewe iso ngetipung dhewe iso. Gandeng kae mae cedak kae nek krungu diselak mangkat. Mangkat. Tur ngono nek kanca iki tok main ning daerah kene iki ora dijak ngono kuwi nyegat dalan. Lah iya. Nggih, nyuwun tindakanipun pelok panetipun 6 Mas Trimbul. Pelok 6 kemawon nika. Anakku sing bagus dewe besok pinter sekolahe takon. Heeh. Wong biasane sasi Agustus niki lah ya Agustusan. Iya. Mesti seragame kudu abang. Kudu abang. Aku takon, "Mas, acara napa?" "Ano, Mbak Bayen." "Oh, oh Bayen." Lah aku nganggo klambi abang Agustus nganti suwek klambi iku. Lah iya mendina abang wae. Jenengan ya melu lomba. Sampe nang usuk Agustusan iki. Melu. Unggone jenengan kok ya nek lomba. Nek aku melu, aku nomor loro, Mas. Nomor loro. Lah jenengan wingi arep melu nggonku ora sida. Ora mbok kabari. Lah nggonku ki ngene engke lomba kae jenengan semu gelem melu aku yakin mesti nomor siji. Apa, Mas? Kae lomba juara siji maido kae ketok jenengan. Maido. Lah iya. Nggonku ki ngene engke lomba siji maido loro grenenge tanggane. Nomor siji hadiah Alteco. Nomor loro lakban. Nomor telu karet. Wong ki kok maksa.
ngendi-ngendi nggon ngendi papan iki agek usume lomba. Usum kok Mas ya. Wis saking dene le satu nada kira tau leren. Ngantek potol miyor jenenge. Apa ini Mas? Golek orjen. Stene apa-apa? Ala te stene piye? Tute Mas. Akote tute ngantek potol saking le semangat. Kelarisen. Saking lari sih. Apa mergolek mitir li. Yen wis bisa nyambut gawe. Kudu mlaku sabenere. Sembah suwun jangkep langgamipun putra Nuswantara katur Adik Kafi. Allahul Kafi. Apa lho? Ana lagune. Wong iki yen jembuke swasana jenengan iki penganggone ngono kok ya polahe kaya ngono. Lagune iki mah lho wong Islam. Aku samar. Nek polahmu ya ngene nek ngantek kecer. Aja khawatir. Aku ra kaya iki kecer suarane iki lho. Nek liyane ra mungkin kecer. Tak rut iki. Je katerakan putra Nuswantara. Tiap menit yang biasanya ya gawe. Aku iki dadi pekewo. Oh, pekewo. Lah urung sih to kok gawe wong gawe anak lah ya. Wis gerange dadi takon barang. Kok gerang piye lho? Nek jenengan ki ya sukmo mengendika gerang ki ya kurang pas. Aku jenengan ki janjane urung sepuh. Jenengan ki urung sepuh. Wah, Pak. Gur gagrak biyen. Aku ki senior ngono lho Mas Gen rodok-rodok piye ngono ki. Gagrak senior. Kok senior piye to? Ya tuwa ku mah. STW. Oh. Setengah tuwa. Penyanyi zaman apa, Pak? Ya Allah. Baning termasuk niku awet lho, Pak. Niku awet penyanyi bayaran 7,5 kok niku. Kula pun ngerti. Wong awet kowe iki durung dadi MC. Urung. Aku gek nyanyi kowe nggo biting nang isor-isor panggungan iki. Kowe biyen nakal lah. Tak kitiri ngene to biyen. Lah iya mergo kecer. Kae ya ora katokan aku sayaan kok kae kok. Iki nganggo semene iki no aku. Jajal saiki ngono kuwi nek ora isin reputumu. Simbah iki kender. Ateng pecatoke to Mas Anjel, amit-amit jan. Ana patut-patut to. Wah, pake jan ngece yo. Ngece piye? Mlepek. Ora mlepek. Apa kopit motor? Lah iya nek jenengan iso mu golongane sepeda motor ngono Suzuki TRS. Oh, TRS to, Mas. Suzuki TRS ki Suzuki jaman biyen.
Nek saiki ora nek bodi kaya aku ngene iki ya Nmax. Kok Nmax piye wong kuwi jenengan iki metune mbiyen nak. Helm loro sedep lho Mas. Bagasi ini lho maksudnya. Nek kuwi ora helm. Papat bang. Lah iya. Aku mbayangke kaya ngono ki ndele mak telole. Aduh ra genah. Lah iya. Rumang saku tek lehmu. Terus lek bayang-bayangke ngono. Lho ora ki nek semene gedene aku ki sing antarane kanca-kanca iki paling gedhe we gumun kok. Aja meneh kok engko sing balung iki petuk kuwi ora klakepan kae kok. Eba. Bisa gawe. Nggih, Pak. Lah. Gaya anak lah lecep tu. Nggih, wis genah kula niku. Wong paling penak nggih niku kok. Alah. Kaya matekan ngono sisan. Tenan. Apa arti ditutup-tutupi wong ape yo ngalami, merasakan. Iya. Isa apa iki? Tukul ya. Oh, lah tukul. Lah ketoke cahya ngono ya gek ping telu. Sing sapa, Mas? Ayo tukul kae lho. Mburi kae to? Sing mburi kae. Oh, ping 4 to. Oh, iki lagi sing kari dhewe mah ngaku. Aku ping 4 jare. Kok iki ping 4 dulu kan iki, Sang. Padha ping okeh-okeh men to. Eh? Coba ngokeh-okeh men. Lah iya kabeh iki anut sing ene ngarep. Kok anut sing ene ngarep ki sapa? Lah sing tuwa sapa ta? Aku. Iya. Aku ngono salin rasa. Salin rasa. Nggih benten to, Pak. Ngoten niku delok le tetak ning ndi ngono to Mas Jeremy. Iya. Eneng le ning Bogo, meneng le Jepara. Jan. Oh kirane. Kuwi umpama. Kuwi umpama golongane nyon 1000. Jenengan iki sok umpama golongane terminal ngono sing anyar modele pos tingkir. Oh ngono ya? Oh iya iya. Monggo. Anyar. Lah kuwi. Lanjut. Lah tekan ngendi endi? Terminal tak kira beken tenang. Bisa gawe. Dwi. Nggih, lha kok sik bapake tok sepo ning nggo. Wow. Kok wow piye to? Sangarno lho le gorong iki semangat. Semangat. Kok semangat piye lho? Nggih. Oh, nggih, pun asma Pak sinten menika? Nyeri tepang, Pak. Pak Sumarto. Oh. Oh, biasanipun. Oh. Oh lah selak mboten sabar. Biasane piyai sepuh niku malah ngoten iku. Kok ngono piye ta? Rasa anggo variasi tu the point ngono lho Mas. To the point. Lah ya kuwi karepku ya ngono kuwi. Mbak menawi nglajengaken niku Pak menapa mangke? Oh. Monggo mbok sakniki mawon. Mboten sakit kok. Mangke dipati rasa enggak? Alah, ade kaya wong lara apa dipati rasa lho pisan. Mbak Dwi, panjenipun Bapa Ki Darmawan Wicaksono, panjenengan kaliyan kandhalu punika kagungan kersa bali matul tasyakur. Nggih. Ngiras pantes seneng-seneng. Sing jenenge seneng-seneng kuwi ora kudu maneka warna. Ngene iki wis seneng senajan to nekake panjenengan golongane penyanyi gagrak biyen. Iya, Mas. Ning matur nuwun. Nah, aku mending lawas kok, Mas. Kuwi sing jenenge golongan wong dono driyah iki ngene iki. Wong dono driyah ya tegese iki nyeneng-nyenengke. Peparing seneng iki ngono lho, ora kudu sing jenenge wong peparing lah ora kudu wujud bondo donya. Aja nyepelekke wong gagrak biyen. Heeh. Lah, tuwa ora apa-apa. Ning lah aku tekan tuwa. Tekan? Tekan tuwa. Lah iya mbok menawa. Lah sing nom kuwi rong karuan. Malah. Kowe kenar ndongake kanca-kanca ndang mati lho piro. Ora aku lak go tak janah. Lah iya. Sing jenenge wong peparing ora kudu dana driyah ki ora kudu wujud bondo donya. Bener, Mas. Iki ngene iki wis golongane ya wis dana driyah. Heeh, aku gek ngiwi dana driyah, Mas. Heeh. Aku wingi ya.
Lah yo nek jenengan iki pancen. Lah jenenge wong kejare sedekah ora sang raga. Heeh. Kae bojoku yo tak sedekahke. Utur nek sing magayutan karo sedekah ki nyen 1000 ora gur bojone jenengan. Oh lah terus. Termasuk jenengan iki apian. Apian piye, Mas? Yo kon ngerogoh iki menawa. Ora cetha. Iya. Wis sing jenenge wong sedekah ki ora kudu wong sugih. Iya, Mas. Senajan sugih nek ora tekan atine kaya dukul kuwi. Dukul ki ngelmune wis kaya odol. Kok kaya odol piye? Nek ora diplotot ora metu kuwi cah ki. Jane sugih lho nek ora tekan atine. Mesake men. Lanjut ya, Mas. Monggo. Kadang-kadang ora anom kok ya. Lah nggih. Biasane nek kadang-kadang isih yuswa timur isih enom iki bengoke rada banter. Masih muda-muda beli ya. Aku ra nang kono kecemplung kalen aku. Niki nek. Ha. Wah, kula niku Mas nang le jeru ngene kok, Pak. Kok seneng le jeru piye lho? Mbok jeru ngono kae. Kaya manuk omahku kae ya unine ya ngono kuwi, Mas. Lah, nggonmu ki rumah saku manuke neko-neko kok. Mbok jeru. Lah wong ngingu manuk ing omah lek neko-neko to kae iki. Iya, maneka warna wong. Lah iya. Bojoku senengane manuk. Heeh. Ning nek alam kaya ngene iki manuke nggonmu sok ora mesti. Kok ora mesti piye? Kadang ya nok pleci. Kadang ya gagak. Kok ngerti kowe? Ah ya ngerti nek pas ngene iki ya, mbok jeru. Allah. Bisa kami. Jari sing endang dah ne yo. Lah tambel napa, Pak? Oh, wong kabeh iki yo pancen gaya anak kok, Mas. Pancen kompak pisan.
Damel boneka Mbak Yu. Pak iki lho jane. Lah nggih to. Dalam mriku mboten saged. Oh niki mecak. Lah wong pun sepo kok ya apa ya arep nek gawe ning ngono ya nyang-nyang. Sampun berkahipun, pananipun.